ranahnya lari lagi ke hal yang lebih urgen lagi, sholat. Sholat sang istri harus mengikuti imam. Sholat sang suami harus mencukupi istri dan anak. Itu sholat ini ya. Dalam ranah tadabbur loh ini. Kemudian kita mencukupi ini, rokaat-rokaatnya dari mana Pak? Dari dia usaha kecil-kecil, asal ada pemasukan. Asal ada pemasukan. Asal ada ganjaran. Oke. Prai setitik, lewat setitik, rugi ya Pak? Dan bisakah kalian menabung? Enggak, kalau untuk makan sehari-hari mungkin. Kalau nabung sampai iso tuku mobil mewah, sampai tuku rumah enggak lah. Sulit ya. Karena itu tarafnya dohirmu, dohir dalam arti sing ketok itu loh Pak. Kemudian sampai niku usaha iku jualan roti. Umpama mbah ini ternak kambing. Sing ketok cilik-cilikan, ternak kambing ataupun jual susunya kambing. Belum sapi Pak. Oh, kambing dulu. Masih kambing. Nah, itu. Kemudian ranah istiqomah sudah terbiasa dari pekerjaannya tiap hari dapat, mungkin tiap bulan dapat penghasilan sekian misalnya. Merembetlah dia pemahaman dalam diri, pemahaman dalam mencari duit, pemahaman. Ayo masuk. Ini loh. Nah, pemahaman. Wah, ternyata sapi itu lebih menjanjikan. Pemahaman. Dulu saya saat ternak kambing begini 10%. Ini sapi agak begini, hampir sama-sama mirip lah. Sapi sudah. Akhirnya condong ke sapi senang. Dari sapi senang, kambing tetap jalan. Ingat, kambing tetap jalan, tidak ditinggalkan karena itu pemasukan tiap bulan nih. Oh, sapi ini per 3 bulan, per tahun itu sudah menghasilkan miliaran sudah. Kambing jalan enggak? Jalan. Peningkatan kualitas ini sapi jalan. Yang dinikmati apa? Sapinya. Hampir-hampir usahanya kambing ini lewat Pak. Enggak dinikmati. Istilahnya sudah diberikan istri atau anak atau apa. Sebagai landasan tadabbur itu tadi jalan. Meski penghasilannya enggak ada di dalam untuk beliaunya sendiri sudah menikmati penghasilannya sapi. Bukan berarti penghasilannya kambing enggak ada tetap terus ini jalan ini. Tapi hampir-hampir takoni yang dilakukan apa? Sapi sudah. Ranahnya berbeda. Tetapi sama, tidak meninggalkan kambing hanya untuk mencukupi bayar listrik dan makan dan lalu sehari-hari udah tahu dia. Yang bisa beli rumah sapi. Dari dagingnya, dari susunya dan lain sebagainya. Yang dia pikirkan sudah sapi toh. Kambing udah nggak perlu dipikir. Jalan dengan sendirinya itu karena sudah lama istiqomah dan sudah tidak masuk ranah pemikiran Mbah Imam, tidak membuat kesulitan untuk. Dan kalaupun terjadi masalah, gampang menyelesaikan itu. Enggak meneh. Itu sholat gaib. Ada lagi yang unik. Saat Anda menyelesaikan kelas 3 SD, seolah-olah pelajaran itu sulit betul. Nek sampai saat itu usia SD. Semenjak sampai itu sekolah SMA atau mahasiswa, coba Anda bayangkan pelajaran kelas 3 SD, mudah dong. Dan tidak dipersulitkan dalam pemikiran. Nek makomu wis nyampe SMA loh. Saya rasa SD itu ketut enggak? Ketut di dalam dirimu SMA ya? Iya, tapi Anda melakukannya enggak SD? Umpama di balenono, iso jelasno gak SD? Bisa. Oh, apus-apusan ra iso, Pak. Nah, apus-apusan. Gus gak ngarep iso jelasno, Pak. Nek apus-apusan. Bahwa awakmu
biyen saatnya si SD makome. Kamu nggak bisa berpikir ndelok njlimete pelajaran SMA ndelok buka bukune Masmu. SD ngono. Sing mikirno saiki SD angele kaya opo iki kelas 3. Danio kelas 3 SMA. Danio mahasiswa Masku ndelok bukune lho tulisane cilik-cilik jlimet opo beli sampe-sampe SD ku tipis-tipis. Ngono ae kangelan saat awakmu SD. Coba nak makomu naik. Nangone SMA. Kira-kira diputer gaya adikmu SD kira iso ngerjakno gak? Jujur. Gampang. Lewat. Sing heran iku adikmu. Mas iki sesat. Apa gak gawe seragam? Celana putih abang. Malah gawe celana jeans suwek. Padahal dia sudah melewati. Lah kalau ditanya Pak, loh, terus SD ku kamu kemanain? Nek kon iku wis nyampe SD. Ya, mahasiswa iki aku teko SD. Aku ra ketok kok nganggo seragam. Ya wis seragaman, ya wis iki. Iki syariatku. Aku nak budal iku jam 8 ku mulai jam 10. Mosok rong jam tok lho. Sekolahe ngono, Dik. Aja ngamuk dhisik ra, Dik. Kuliah jenenge. Kok gak iso kudu gak seragam. Lho. Kudu ketono SD-ne iku lah awakmu. Sesat sirik. Ngono, sakarepmu ngomong. Ya mosok ditunjuki ya, Dik. Jawabane mudah. Belajar sing tekun, sesuk koyo emas. Baru kowe paham. Makanya ini kan cara pembelajaran supaya paham sholat daim. Baru sang anak kecil iki tadi sing ngeyel, kuwede sak kuliah temenan. Dikeki ambek Mas sing wis tuwek sing kawin iku mau. Iso gak ngerjakno. Mas sampean ku lha apa nyinggung aku. Gendeng bae ngerjakno ngono koyo arek cilik lho. Kon biyen ngamuk. Kon biyen ngelokno Mas iku sesat-sesat gawe seragam mo Mas. Duwe pacar gendeng bae aku. Diguyu kira-kira ngono lho. Terus SD-mu nang ndi yo mbiyen, Mas? Lho, saiki lho nang ndi? Yo nang Kenang. Lah kenapa kok gak gawe maskote? Yo lucu ae, Mas. Lah mbiyen kon nyeneni Mas. Sepurane Mas karo mbiyen iku. Sepurane Mas karo mbiyen. Masih ngomong saiki kowe wis ngerti rasane piye. Padha karo telo mlebu to rekod dadine gethuk. Wong ngamuk. Jarene teko telo ndi? Jadi gethuk lindri. Gak ketok telone kok lho. Piye rusane? Wis dadi gethuk lindri. Dalu lendi gethuk asale saka telo. Lah wis rusane. Lah kok kon wujud telo meneh terus piye? Nah, syariatku didinggo, Mbak. Ayo nang pabrik gethuk, delok dhewe. Proses iki. Oh, ha iku buka kitab heran ayate surate cek juse lenger-lenger. Oh. Ngono dibakno. Ah, durung iku kon dilokno sirik sesat. Harus paham syariat dulu ya. Lho iya, nek kon nganti hakikat gak ngerti syariat, opone sing dihakikati itu to. Kowe ora kenal nabi-nabi terus aku ndudukno Nabi Idris iku nang utek Rasulullah rasul ingsun Muhammad nang netra, Isa nang Rasulullah ambekanmu to piye nek karo syariat? Oh, sapa iku? Lho, repot sak. Lah kon iso dadi gethuk iku nek karo bahan dasare telo teko endi sak? Iki wong sing kulino dagangan telo ngotot. Dagangan telo, kaon ngono. Sing wujude apa? Oh, wong sing dagangan telo iku ngeyel terusan. Apa iku, Pak? Kok dawa-dawa kaya mie. Iki jenenge gethuk lindri. Ah, rasa kulindri gak dodolan ngene. Ngono jarene. Asale apa telo? Gak, aku dodol iku lho, telo iku gak ngono wujude, Cak. Sumpah demi Allah ngomongi ngono.
Balah wong syariat iku ngomong sumpah iku sesat. Demi Allah, wallahi ngono kuwi. Sing hakikat yo ngono, wallahi matek aku. Iki teko telo goblok. Ngono padha sumpahi ta. Iki tadabur meneh. Ana wong ndelok aku nang ngarep. Sing siji ndelok aku nang mburi. Omong-omongan wong loro sing ngarep mburi. Irunge Go Santun iku ngene. Ngene. Wah, karo irunge. Demi Allah jare wong Muhammadiyah ngono. NU masyaallah motone iku ngene alise. Gak ono, Cak. Mate iku lho gak ono. Dek gak sadar satu wujud sing dilihat berbeda sudut pandang. Kudune sing apik ngono, teko ngarep apa iki? Nek fikih ngene tasawuf piye? Hakikate. Oh, ono motone. Sing delok kon. Iya. Satu wujud yang sama ini syariat dan hakikat. Tetapi berbeda sudut pandang. Jarine wong syariat, mosok eling tok wis salat. Oh, aku iki sering dikono. Karo eling iku. Adeke salat lali, ya repot ah. Sing dibutuhno iku wong eling apa? Wong sing ya olahraga apa olah jiwa. Nek ngomong ana olahraga ki mesti ana olah jiwa. Ndekno ragamu jiwamu pola. Nah, carane apa ya kaya Ponorogo iku terdiri dari fana ing raga. Oh, Ponorogo. Nek kepengin jiwane hebat sakti-sakti Bathara Katong, ndekno ragamu. Fanakno lenyapno ragamu. Sing ana jiwamu, makane disebut Ponorogo. Oh, fana ragane. Oh, ngono. Oh, ngono ya. Entuk mulai ilmu niku. Ati wong ra iso, Pak. Nek lahir dinamis, lenyap statis. Lahir statis, lenyap dinamis. Piye pola karo meneng iki? Anak kowe pola ngene menengmu nang ndi? Nang kene to. Anak pas kowe meneng polamu nang ndi? Ayo nang kene meneng karo pola masyaallah syariat karo hakikat ku padha tol goblok niku. Anak kowe ngomong ndi meneng? Go Santun meneng kok jarene obah. Nek pas obah meneng endi wong obah. Iku eker-ekeran sampe dina kiamat gandul menceng iki lho gak iso, Gus. Iku ono iki nang ngene pengetahuanmu ya Allah. Dadine kepentung-pentungan iku. Nek lahir dinamis lenyaplah statis. Nek lahir statis lenyap dinamis. Makane kowe sok ngomong meneng iki mergane gak pola. Nah, mengko ngomong pola tok iku mergane teko meneng. Lha ngono to, Gus. Piye kuwi? Ya eker-ekeran sampai dina kiamat. Lah, terus batasan kedua itu adanya di mana? Di hakikat diri, di pengetahuanmu. Makanya disebut kaweruh. Paham, Cah. Kono obah, menenge nang ndi wong iki? Nah, ya nang dheke. Tapi ya carane ndelok menenge, kon meneng. Nah, lah obahe. Nah, obah meneh. Nah, untuk membedakan keduanya di dalam diri, Gus. Berupa apa? Paham. Ndadekno akhlak. Iku jenenge daim. Ustok, Gus, tengah-tengahe. Oh, apik karo tangga. Monggo, Pak. Ngene guyu ngene iki. Berarti sok mraktekno rukuke salat. Oh, iku to. Kan tujuane akhlakul karimah. Piye to kon iku? Lah kon salat sik ngomong, kok gak salat? Kafir kon. Ya durung akhlakul karimah goblok niku. Lho, kon salat tapi gak ro akhlak lho goblok kon ngilokno wong kafir. Justru wong kafir monggo Pak iso nglakoni rukuke salat Allah. Tenang. Sujud duwe ilmu gak sombong, duwe donya gak sombong ya.
Ini kan hasil ikhtiar saya minta sama Allah, kabeh iki duweke Allah. Nah, air mengalir dari atas ke bawah selalu merunduk. Berarti iso praktekno akhlake air sujud, Cak. Lah kok nang ngono masjid sorbanan mari ngono. Pokoke nek gak percaya karo Gusti Allah, wah ngono. Sugih kaya apa ngono wae. Sombonge naudzubillah, Cak, sugih gurung karuan. Iya, sugih sekali sugih entuk warisan ae bejo. Gurung teko kerja kon sik muncak-munclak ngono kuwi berarti kon gurung iso sujud batinmu. Lungguh ketenangan, ngerti bumine, ngerti hukume bumi, ngerti iso menghormati wagipun kliwon iku kaya tahiyat. Lho assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah. Nang bumi iki ana para nabi-nabi. Assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin. Nang bumi iki ana wong saleh-saleh sing ibadah. Asyhadu alla ilaha illallah. Anggere nang bumi iki aku nyekseni Gusti Allah lan nulung kowe. Lan tauhid seluruh bumi iki nang ngene aku. Selesai Pak akhlak iku daim. Lah tujuane iki Rasulullah iki akhlakul karimah, bilisan, bil kulbi, bil akhlakul karimah, syariat, bilisan kabeh, kongkon melek gak oleh melem makro. Kongkon ngucapno bismillahirrahmanirrahim, dirungokno dhewe gak oleh batin, memang kon ilmu kebatinan. Ditokno kabeh iku, gerak aktivitas ditokno, gawa ragane iku gawe salat. Iku syariat. Mari ngono latihano kon bil kulbi toreko mulai tok gawa nang pabrik wujud alif hak mim dal alif hak mim dal lungguh ngadeg alif rukuk hak sujud mim lungguh dal Ahmad sing gawa anasir papat iku lebokno nang jero pabrik amarah sufiyah luwamah mutmainah wujud ke akhlak iku daim. Sesuk dihadapkan wong ngono salate hebat ngafir-ngafirno wong karo wong sing tunduk ngene iki milih ndi Gusti Allah. Iki sing mengenal salate pada inti sarine. Tujuan salat untuk akhlakul karimah. Contoh akhlak yang terpuji. Ora tambah ngafir-ngafirno wong. Ora tambah mentungi warung-warung nek poso. Mergane keluwen dhek. Lakaran ngono poso nang ngene alas cak gak ono dodol dawet. Nang ngono dawet kon seneni. Adek golek duit kon dijarno apa? Bila perlu poso iku nang tengah pasar sing akeh es degan, akeh es dawet ono. Es cendol supu enak sewager seger kon niku betah nang kono iku. Lah ngono lah. Kon kon jarene wah aku kuat syahwat. Wah aku ora tau ngono. Yo nang alas ketemune wedhus, Gus. Yo gak doyan kon, coba nang doli. Gak ngremono wong cekak-cekak ngene iki. Tahiyat awakmu. Nang kono teruji kon. Nah, iman teruji. Imron tangi terus kon. Ibarat ngono iku. Nah, ikilah sing menuju batin karena kamu diciptakan iku dua sisi, Cak. Badan kasar dan badan halus. Badan kasar ibadah kaya apa itu cuman simbolis. Seperti Ka'bah iku duduk Allah. Simbolis, Cak, kabeh ngerti. Gak disembah Ka'bah iku simbolis dihormati karena Allah kepengen ngenalno dirinya dengan wujud ketaatan. Dari dalam ketaatan itulah suatu rahasia yang akan muncul. Orang akan bertanya kenapa sih rukuk sujud? Nah, iki hakikatnya muncul. Sebelum syariat lahir iku lahir hakikat dulu Rasulullah nang jero gua durung salat, Cak. Kemudian penjiwaan Rasulullah ada anasir itu mengerti, digiringlah manusia untuk olahraga sebelum olah jiwa, olah rasa. Olahraga dhisik kon gak ngerti nek olahraga iku sehat jasadmu. Senam kesegaran jasmani, olah rasa senam kesegaran rohani ya goblok iki.
Wong wis ana olahraga kok ora ngerti olah rasa. Jenenge raga iki lak raga to, Gus. Lho wong iki malah sing terkenal raga, Gus. Olahraga rek. Paling Gus gak tau olahraga iya, gak tau nang disebut olah rasa. Gus, olah rasa Gus, ngaji tasawuf malah sirik. Padahal asline gampangan lho. Nek ana olahraga ya mesti ana olah rasa. Sing sering olahraga, binaraga, kuat gon palalake takonono. Olah rasane dempal gak? Tapi ya bojomu tak pek kok piye? Nah, ora gempal ku nangis. Masih kuwede. Ngene. Ngono. Ngawak merteka iso nangis, Gus. Nek rasane gak kuat iku. Ini binarasa rek, kono binaraga. Aku membina rasa. Lah kon pembina raga jane padha lho, Gus. Sing luwih terkenal iku sing raga-raga kuwi. Body style. Gak tau nang spirit style. Nah, iya body style. Ngono, aku ngomong spirit style. Apa kuwi bingung. Ya awakmu iku condonge nang ngene 24 jam ini hampir condong nang ragamu. Tanpa kau mengetahui rasamu yang seperti apa ini. Ternyata di raga itu punya sholat. Cak eling cak rasa ya ngono cak. Salate rasamu iku ora kaya ragamu cak. Nek ragamu kepengin kuat barbelan kon cak. Rasamu cak, apa sing dibarbeli? Lho ya ngono. Kon gak mencapai rontan roh gak sukses kon. Gak sehat jiwamu. Nggih, monggo. Nggih. Waalaikumsalam. Loh, gak sukses kon. Nah, setelah kamu mengetahui ada sholat di dalam rasa, itulah pengetahuan itulah disebut daim. Sholat yang kekal. Rasamu akan seperti itu terus. Tangi turu rasamu ngono terus. Tangi turu seperti itu terus. Maka kan sholat abadi itu adalah sholat. Nah, sesuk nek wis rampung, tak kei doa iftitahi sholat. Syaratnya nyampe pada suatu makom mamabila yaitu munajat. Iku mesti kabeh duwe sebagai ijazah orang-orang hakikat ngono cak. Yalah wisudawan cak. Lho ya opo wisudawan cak. Mon pikir ngono sing formalitas orang-orang sing nang ngene sekolah SMA iku wisudawane yo niru wong Islam bae atiku. Wisudawan cak. Pengambil alian transisi sholat dohir syariat dan sholat batinmu yang disebut hakikat itu adalah dua sisi yang sama, bukan dua sisi yang berbeda. Monggo nggih. Rasatos. Bukan dua sisi yang berbeda, tetapi dua sisi yang sama. Sama halnya dengan sampean ngacung nang ngene kaca. Dua-duanya adalah dua sisi yang sama, cuman berbeda sudut pandang. Ketokane kiwa asline tengen itu dua sisi yang sama satu itu. Timbulnya syariat itu adalah dari hakikat. Pengembangan syariat itu simbolis daripada hakikat. Gitu. Pun paham ya Asiso karo doane sampean baru paham. Walah aku. Kaya bocah cilik wis nampe SMA iku mau ditakoni masih sing wis kawin. Wis kon paham ya? Ya. Biyen kan gak ero, Mas. Nah, saiki kon protes. Aku gak sekolah wis kawin ngene iki. Wis. Apa ape ero bojoku meneh jerone ngono. Keblek kon iku sini iki lho. Gak Mas. Meneh aku nak kawin tak ero dhewe. Engko lapo Mas iku kawin. Ya gilani ambek wong wedok. Ngono kok pas kon ngono. Kakak Mas, aku saiki wis kapok takok. Ngono wis paham aku urip. Wis.
Aku tak jawab meneh kon nak kawin kon ngerti dhewe engko. Asline ibadah apapun di dalam syariat itu ada hakikat dari dalam diri. Sebelum itu muncul sebagai olahraga, jiwamu ada, olah rasamu ada di dalam diri. Nah, bagaimana Anda bisa mengetahui itu? Itulah sing jenenge eling. Bejo-bejone wong kang eling, cilakane wong kang lali. Salat hebat nang masjid. Nek gak ngerti jiwane ro olah rasane kuwi disebut lali dhek Pak, ngono kuwi lho. Nah, makna eling iku siji Gus, wong jenenge eling iku wis ana sejak dulu. Rohanimu itu sudah ada sejak dulu, Cak. Makanya nek kowe ngerti salat daim iku disebut eling, maksudnya ki ngono, karena sudah ada sejak dulu. Namanya ingat itu sudah ada ndak? HP ku lali, ya iku lali wis ana gak? Aku punya HP lupa nyimpan, jenenge lali, Cak. Nek inget eling iku berarti ya sudah ada, Pak. Sejak kamu lahir sholat daim itu sudah ada sejak dulu. Makanya disebut eling. Piye to? Dadi aku sing goblok kok ngene iki. Wong syariat iku nak ngeyel iku gara-gara masalah gethuk ambek elo iku mau. Karena sudah ada sejak dulu. Bahkan sebelum syariat lahir. Rasulullah itu hanya memberikan simbolis untuk mengarahkan ke dalam yang sudah ada sejak dulu. Dan Rasulullah di Gua Hira itu ya melakukan sholat daim sampai gak metu-metu sampai saling laba-laba tebat. Ini sudah ada sejak dulu Rasulullah. Bahkan usia 40 Iqra Bismillah belum sholat syariat maksudnya. Sholatnya sudah ada sejak dulu. Banjur umur 50 dicetuskanlah piye carane supaya eling karo Gusti Allah. Didirikanlah sholat ngadeg, rukuk, sujud dan duduk. Supaya mereka bertanya kenapa sholat harus berdiri, rukuk, sujud dan duduk. Karena mengingat di dalam diri ada 4 anasir. Akan diceritakan oleh Rasulullah itu tadi sebagai hingga orang bisa mengenal Allah dari dalam diri. Hadis mengatakan man arafa nafsa wa faqat arafa rabbah. Cari dirimu sendiri. Agama apapun itu pasti kau akan mengenal siapa Tuhan. Selesai tugasnya Rasul. Oke? Nah, berhubung mereka akhirnya mentuhankan aturan. Nah, mereka tidak sengaja memberhalakan aturan sebagai Tuhannya. Itulah mereka-mereka yang mentuhankan hawa nafsu sebagai Tuhannya, kata Allah. Dia akan terbelenggu oleh aturan tersebut. Iya. Tadi wong itu titik-titik melek moto buka dalil. Ya padha karo nang rumah makan sering buka menu gak mangan-mangan, gak milih-milih. Hakikate nang rumah makan iku kudu mangan, Gus. Ora dalile menu tok sing di. Iki enak. Gak iki enak. Engko piye iki sedang tutup. Dibaknoke ala klitik ngopi tok golek sing murah bisa, Gus. Telek. Urip kok kaya ngono, urip taek ngono kuwi lho, menang viral Gus. Lah urip kok mung golek kopi, ngono makan penak ngono, sing dibuka menu tok, mbasen regane. Aduh, Es teh. es teh. Piye nak es rada dilongi rada ngiri sithik. Lho kok gawene ngono goblok, kepengin mangan enak iku kudu ngetokno duit. Kuwat e, Cak. La ilaha illallah, kok kepengin mangan enak dadak ngicipi wong sing wareken. Be ono sisa-sisae Gus. Gaplek iku urip. Iya temenan apa gak kon ngerti salat daim iki. Akhirnya gitu, sering olahraga kuwi mau gak diisi olah rasane.
Dadine ngono nang masjid isine iri. Golek masalah, Gus. Entuk amplopan dilongi. Mari ngono masjid iku ono ngumpul 10 juta ngono ono ae sing digawe. Ya apa iki ngumpul anak yatim. Sing golek bati, Gus. Ngono iku lho kakek olahraga iku, Gus. Nek bencek nang ngono terus jiwane kapan kuwate kawan resike. Nom-noman gak ngopi, nom-noman taek. Oh, masjid gak ero salat daim. Wah, santri taek. Lah ya iya lho, Gus. Atus kenal karo Gusti jenenge kenal ki nang ndi sih, Bang? Ning jero to. La ilaha illallah. Syariat iku sik belajar mengenal, tarekat mengenal, hakikat iku belajar kenal, makrifat kenal. Lah saiki konsep kenal iku nang jaba apa nang jero wis karek ngono bae lho. Belajar mendekat, belajar dekat. Akhirnya ngerasakan menu berarti kudu bayar. Oh. Makane wong iku ndang kepingine gratisan iku apa. Telek ngono. Lah lha apa ono Idul Adha iku? Gusti Allah kurang gawean. Wong kudu kongkon kurban iku. Aneh-aneh. Kon bondo sak iku sak. Wis kadung kon nyintai ragamu wae saiki. Nek kon nyintai rohanimu, kecintaanmu sing dohir lho. Kena aku. Ayo kurbanno. Lambemu jare Gusti Allah. Ngono jarene cintaku. Wong kono wis kadung pelek karo donya kok eman. Ini beralih kecintaan, Cak. Beralih komunikasi. Oh, kon wis kadung cinta raga ya. Oh, iya. Ngumpulno duit wis kadung gawe cinta raga. Mari ngono nang rohani cepret. Lho, ditagih kecintaane sing nang kene. Ono wong ndang seneng mobil. Wah, apik. Salawase gak gelem kawin deh. Wah, mobilnya apik. Mari ngono ketemu wong wedok jatuh cinta, cepret Mas. Ayo kurbanno sing tau tok cintai nek kon cinta mbek aku. Ojo dik ngono, gelem dirabi gak? Menyok uyut. Kok pinyut kok rabi ambek aku. Kok nak ngelus-ngelus iku mu gak tau tok lus-lus pahaku sing mulus iki. Tak kena Gus Koiron pokok. Cocok Gus. Wong jenenge beralih kecintaan kok. Lho sampean kan sekulino ibadah dohir. Mari ngono golek rohani. Lho dipertaruhno dohirmu. Harus ada berkorban. Lho enak-enake turu saiki melek. Ayo. Wah turu gawe entuk wejangane Gus Antun iki rek ngono. Ayo kon melek lho an. Mosok kon aku ngrekam memang kon aku kaset bulet ngono ah. Gendeng kon iku anjene. Kon nonton nang YouTube tok iku lho karo kuwi iku lho. Rekam iki opo iku? Oh. Bener iki. Anak suka ganine itu. Emang aku iku terus apa? Lho. Ya kan ngono kan ada kok doiria rohani lho. Anak rohani nake ya. Ayo saiki kon pikinane golek sandang pangan urusan doir. Saiki kon golek pangan gawe rohanimu. Lah iku petane wis beda, situk nangetan, situk ngulon sak. Beda. Lah nek kon gak kulino. Logikamu wis gak man. Sing situk gunakno logika, sing situk gunakno rasa, Pak. Wis gak cocok. Asline berada pada diri kita sendiri. Ning kowe sadar apa gak iku sing disebut eling karo lali. Nek kon hebat salatmu iku nek gak eling, ya cilaka. Nek kon lali. Makane bejo-bejone wong kang eling, cilakane wong kang lali. Hebat salatmu nek kon lali iku cilaka. Gak gablek kon nek kon eling iku slamet bejo lho lak wis.
Oh, gak mentok meneh, Gus. Ate kon gak mudeng. Wah, nom-noman tae. Wis rekaman gak apa-apa to. Anjene pegel aku. Gak apa-apa rekaman iku. Lah kon santri ngaji nang kene kon gak ero. Ya nom-noman tae kon. Ngono ya. Apa meneh wong tuwek. Wong gak wani aku ono. Mbak sepurane, Mbak. Ora wani aku. Bukan nek mau iku sing anu tae ero dadi obat. Iya. Coba jadi keat. Oh iya bener. Jadi gak ketara. Iya. Pinter sampean, Bang. Iya. Sopan. Coba. Loh, nah wis Ada ngene. surga bisu. Iki gampang ora sih? Gampang ora? Sampean apa iki? Lho. Karek kon ndelok oh ya badan iku panganane opo rek? Rohani panganane opo? Lah mulai lakon asma-asma iku zikir. Sakarep lah pokoke tok untal iku zikir iku. Cahya mangan cahya ae kuwi. Kemarin ngono sifat. Ayolah. Golek sifate Kanjeng Nabi. Uswatun hasanah sing contoh iso terpuji ku apa? Sifat sing saling kasih sayang. Ah, ben kowe iso mesake, oh sehat rohanimu. Ah, mari mangan sego terus golek semangka lak ngono anak doire kuwi. Golek seger-segeran rek, es tebu kek kena, dawet kek. Anamane seger. Wah, jagir aja ngomong ku. Lho iku ono sing seger-seger meneh iku. Ah, ngono kuwi. Ha iku ibadah rohani jangkep ono cak. Nek awakmu nek gak cukupno doiriah terus kapan kon mengejar rohani? Iya kudu disempurnakno doire. Nah, itu. Ah, setelah iku ndelok makom, sapa saiki sing tak dadekno imam monggo. Apakah doirmu dadi imam atau rohanimu sing dadi imam? Monggo. Sak kersa. Kepengin selamat yo rohanine rek. Melek ngene iki rek. Doire rohanine kalah kuwi. Nah, rohanine dadi makmum. Doire turu deh. Awake dhewe ngene iki rohanine dadi imam. Dohire dadi makmum dipaksakno melek dipaksakno ngrungokno padahal wancine dohire iku. Nah, ini lho, Pak. Nang omah dhewe melek rek jariku santo paling gak jam 1 aku turu rek. Rodok ngempet-ngempet sithik saja. Berarti apa? Dohirmu dipaksa karo imam. Jiwa. Dohir eman-eman duit 50.000. Wah, kayak tuku jeruk wae untuk pirang kilo. Ayo ta, gawe nang kepengin seneng ser, gawe nang kopi pangkon. Lumayan ku. Kopi bangku. Umpama Gus. Tadi bangku Gus. Masa lu di 50.000 kopi 3.000 bayar 50.000. Lumayan setengah jam. Rada enak dongkrak iso narik turu. Bengkel Gus. Nah, kan ngono to. Doire. Berarti kita melek gini ini cuma pengalaman saya. Jadi ini berarti sudah kita tahajud. Ini tahajud daim kita ya. Oh, makanya perlu Pak. Iya. Tahajud itu ono telu ya. Bangunlah kamu 1/4 malam. Separuh dari malam 3/4 malam. 1/3 malam. Lah awake dhewe bablas. Plus Full time. Sampai isu. Bablas. Wis masuke gak nang ranah tahajud meneh. Istiqoroh iku langsung iku. Lho. Oh, jengking-jengkinge hatimu ya, Pak. saya menyebutkan tahajud tadi hanya untuk memudahkan bagi teman-teman itu untuk Iya. mencari analogi. Analogi betul. Seperti itu. Jadi lebih mudah ditangkap. Wis genah, Mbak. Sampai nunggu. Wis ayo lah. Dulurmu sithik sing jenenge rohani mulai dianu sakno. Monggo niku nemen rek, mosok doire tok. Dulurmu sithik iku lho sing rohani lho sakno. Kulino dadi anak mama. Kaya turu melok turu sakno gak sehat blas. Wong kono olahraga yo, padahal olahraga iku akeh gak slamet e, Pak.
Ate wis tuwa ngono kuwi. Mari ngono kena stroke. Kakean badminton wis gak waya badminton wis tuwek awakmu iku. Wes apa meneh umure sambang ngono kon olahraga binaraga malah. Ampun wis. Mari ngono dengkeken. Wis gak ono sing sehat karo rohani iku. Oh, mbak iku. Yo seje ambek Mr. Jack. Oh, sarengat. Sarengat. Sore ngombe setengah dengan. Apa? Sore ngombe? Sing tengah dengan. Oh. Teori tok Mas, sing ngombe niki teori tok. Oh, saiki tambah ganteng kok. Sangat seneng kok. Kan dipupuk terus.